baca bersama halaman 10 nomor 2. Bismillahirrahmanirrahim. Nomor loro, nyepekno siji nang sijine, tegese Adam sepinang Allah, Kudus sepinang Allah, sateruse nganti 20. Nomor 3, diayoni bolak-balik, tegese sifat wajibe Gusti Allah 20 sadurunge Nabi Adam nganti besok tetep 20. Nomor 4, nyeleno sebabe langit bumi saisine wujud sebab Gusti Allah kang mujudno. Nomor 5, nyeleno syarate kang bisa mujudno langit bumi saisine kudu kanggonan sifat wajib 20. Kang dadi syarat sifat wajib 20, kang dadi masrut langit bumi saisine. Niki cerita hukum akal dijelaskan. Kula sampean kabeh iki lho masuk ana akale apa enggak. Nomor loro, nyepekno siji nang sijine, tegese Adam dudu wae Allah. Maksudnya ku gak mungkin Allah gak ono, ngono maknane. Allah ku gak mungkin gak ono. Allah ku ono tengerane langit bumi sak isine. Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Tengeran syariat ana Allah niku merga ana langit bumi saisine syariat. Ane Allah gak gawe langit bumi terus apa? Sampeyan dikongkon ngaji. Adam duduk sifate Allah. Allah gak mungkin gak ono. Kudus duduk sifate Allah, merga Allah gak anyar. Apa jenenge? Fana duduk sifate Allah, merga Allah bako. Mumasalatu duduk sifate Allah, merga Allah mukhalafatu lil kawadisi. Ya sak teruse nganti 20. Berarti nek kula urut Adam, Kudus, Fana, mumasalatu lil kawadisi, ikhtiyajun li ghairihi, ta'addud, ajjun, karoha, jahlun, mautun, somamun, hukmun, ajijan, karihan, jahilan, mayitan, asom, akma, abekam. Kabeh iku mang sepi nang Allah. Maksudnya gak mungkin Allah iku menduduki sifat mokhal, padahal Allah iku sifatnya sifat wajib. Yaiku tibane wong duwe akal, nurut hukum akal, wonge ngaji sifat mokhal 20. Ya gandengan ana mokhal nggih ana wajib. Tibane nek nomor 1 kala wingi
Wong duwe akal tengerane kudu ro sifat wajib 20. Nomor loro, wong duwe akal iku kudu ro sifat mokal kabeh 20. Ngajine loro. Wajib ambek mokal. Ya jelas menang nggih katut. Adam sepinal sak teruse nganti sifat 20. Apalah sampean penange? Mokal maksudnya? Hah? Oh masih gak apal ya. Gak apa-apa tapi kudu ngerti. Soalnya nek ngerti iku biasa ya apal. Nek apal tok durung karuan ngerti. Lah koyo kula ngeten iki mboten apal. Ya gak kula tok sampean ya iya. Nek kula iki gak apal tapi ngerti. Berhubung ngerti boleh apal. Lah cek apal sampean gelek rene tapi kendaraane kendaraan kapal. Kapal sikil. Lah sampean rene manggo kapal ta enggak? Enggak apa kapal sikil kok. Sampean? Nggih. Ibane soge pian ya. Pengumuman bahwa cabang 4 Somput wonge soge-soge. Biyen lahir gak nggawa apa-apa, saiki duwe apa-apa. Oke. Lah ngono cek ngersolo ae. Wis oke. Wala aku duwe celana loro, soge. Sampeyan lahir gak nggawa celana ngono kok. Soge. Sampeyan soge duwe HP. Sampeyan lahir nggawa HP sih? Oh, soge. Ngono kok ngersolo ae. Makanya sampean barokah iku penting, Mbak. Hartae gak tapi akeh, duwe harta sederhana tapi nyenengno ati, yaiku barokah. Duduk warung barokah iku duduk. Sapa sih sing ngandhok rono iku? Ya mbah. Barokah iku masih harta bendae gak mewah, pokok kanggo manfaatno urip, otomatis wonge iku mangatine seneng, wis cukup wis. Tapi syaratnya ya kudu ndeloke iku mang ndelok nisor. Nisor. Alhamdulillah kun duwe sepeda teyengen. Katimbang koncoku sepeda teyeng ayo gak duwe. Alhamdulillah kun duwe sepeda tapi ban ngarep tok. Timbangane koncone Pak Wajak gak duwe sepeda belas. Delok Indonesia kan dokur mang. Indonesia dene sampean kepengin modek derajat ekonomi ya gak apa-apa jeneng usaha. Aku tak ndolek tingkatane harta benda, sertifikate omah digawa nang bank ya boleh oleh utangan. Wis gak apa-apa ajane keadaan iku wau nomor kali. Nomor 3, nomor 3 diayone bolak-balik. Tegese sifat wajib Gusti Allah 20. Sadurunge Nabi Adam nganti besok ya tetep 20. Iku diayone bolak-balik. Diwurukno zaman Nabi Muhammad sifat wajib nggih 20. Diwurukno zaman Kyai Haji Hasyim Asy'ari contone sifat wajib nggih 20. Diwuruk Kyai Irfan ya 20. Diwuruk Kyai Hasan Husain ya 20. Kula wurukno ya 20. Iku jenenge bolak-balik. Diwurukno sapa wae
nek kapane logo tauhid tetep sifat wajib kabeh 20. Sifat nomor 9 ilmu. Dalil nomor 12 wallahu basirum bima ta'malun. Dalil nomor 20 wa kallamallahu Musa taklima. Sifat wajib nomor 20 mutakaliman wis dan lain-lain. Iku tengerane wong duwe akal tapi urutan nomor 3. Nggih wong duwe akal iku syarate kudu ngaji wajib 20. Mokal 20 penang siji dibeber dadi 10. Wajib niku minimal, maksimal fardu. Lho kok siji antara wajib ambek fardu. Nek fardu pasti wajib, nek wajib durung karuan fardu. Sapa ngaji tauhid pasti ro syariat, ro muamalah. Sapa ngaji muamalah syariat belum tentu ngerti apa jenenge mukasabah. Nah sing enak ya apa? Ya ngaji jero cek oleh njaba. Nek ngaji njaba tok durung karuan weruh jero. Makane iki akeh wong pinter iki. Akeh wong pinter tapi durung karuan ngerti. Lah sing enak ngaji ngeten iki ya ndolek pengertenan. Ngerti ku makrifat. Nek pinter iku ilmu. Nek pinter iku urusan otak, nek ngerti iku urusan ati. Makanya menungso gak ketok Allah gara-gara mata kepala melek hubungannya ambek otak, mata hati merem. Akhirnya pangeran kok ngarepe karo. Dudu Allah sing gak kena didelok. Menungsane sing gak ana tauhide kok jerone ati. Bolak-balik pun nomor 3 selesai. Nomor 4 nyeleno sebab langit bumi saisine wujud, sebab Gusti Allah kang wujudno. Sale Allah dadekno, Allah gawe lemah, batik bahan, tapi lemahnya dadi. Allah Ta'ala gawe angin, gak ada bahan, tapi angin dadi. Allah ku pinter. Gaya apa-apa gak ada bahan dadi. Ono bahane mana gak gampang. Iku apa jenenge nyeleno sebab. Apa kok bumi ono, langit ono, isi ono, sebab Gusti Allah kang wujudno. Lho sebab. Lah apa peno kok mangan? Sebab luwe. Lah apa ngaji tauhid? Sebab diperintah. Wis akeh pokoke. Lah apa kok udan? Sebab mendung. Tapi iku mah contoh mek syariat. Tapi nek kapan hubungane ambek hakikat, nek Allah gak ada sebab. Nek barang saliyane Allah pasti nganggo sebab. Lapo Allah kok ono, gak ono sebabe. Wong annadzatallahi maujudatun mukaqqaqatun. Sak temene zat Allah iku wujud mukaqqaqatun, wujud temenan. Ajane bakas ngono tauhid niku wujud temenan. Nek dirabah
gak krasa. Nek wujud bijuk-bijukan diraba krasa. Insyaallah pertanyaan lain-lain dari orang yang negatif terhadap ajaran tauhid terjawab kabeh. Gitu jawab kabeh. Iki ana ulama sing tak kei kesempatan. Ayo sampean tekakno. Ulama sak trek babawis, 2 trek 200. Kongkon nanggone kula nggih. Kongkon takon. Tapi kudu takon kabeh. Nek ana gak takon kabeh tak olehno malah. Ayo buyar. Ana sing gak takon, buyar. Kale rene. Kula marah, lumpukno kiai 200. Kon takon kabeh apa jare gak takon. Ngono. Kula enteni iki jarak seminggu. Rewel terhadap tauhid. Wis kula ae sing ndang-ndangi sampean. 1 sampai 18 cabang kula sing ndang-ndangi sampean. Kula sing ngemuli sampean syariat. Hakikate ya Allah dhewe. Niki wau dadi kabeh kono sebab lapo langit bumi saisine wujud sebab Gusti Allah kan wujudno lho sebab. Nek Allah gak ada sebab. Gak ada. Nek Allah ana sebabe lah ya padha lah. Oh, nomor 5 saiki. Nomor 5 nyeleno syarat. Syarate kang bisa mujudno langit bumi saisine kudu kanggonan sifat wajib 20. Iki jamaah kabeh gak ono sing gawe langit bumi saisine ya. Gak ono polahe napa? Polahe gak duwe sifat wajib 20. Makane sampean gak ono sing iso nyiptakno lemah. Polahe sampean gak duwe sifat wajib pancene. Ane Allah iso polane kanggonan sifat wajib. Akeh wong ngomong ngene, "Pun, kula niki yakin nek Allah niku enten." Yakin kula. Yakin sampean niku salah. Polahe yakin niku syarate kudu kepethuk sing diyakine. Ha sampean yakin tok. Ga ono ngene iku. Kane sampean bae apa ono kabar-kabar baru tentang orang-orang yang negatif terhadap tauhid ngono umpamane lho nggih. Lah sampean lho gampang kon duwe nomor WA kula ngono kok. Wis saya kuwe alat peragae. Enak nelpon teko adoan ae kena. Tapi ana swara gak rupa. Sampeyan gak oleh nelpon kula ambek video call. Kula gak seneng. Masih ditelepon balik-balik gak ngarep tak tampane. Kemenyek. Nelpon ambek video call. Gak gelem nampane kula. Ya telepon biasa ya. Ambek SMS. Masih saiki gak iso mlebu nek SMS nek ya engko ya jawab. Iku mang pemberitahuan, ya iku kedisiplinan kula iku ngono. Disiplin ngaji tauhid. Menit terakhir cek petuk Allah nggih. Ngono. Ngaji tauhid itu disiplin. Mbok donya kudu petuk Allah. Nek petuk berarti duwe akal. Nek gak petuk gak duwe akal. Ngaji bahaya iki ngono. Babah. Nek gak ngene kapan ngertine ngono. Pun nomor 4 pun nomor gansal iku syarat pun. Nek kudu syarate kudu duwe sifat wajib ya. Makane sama Suci gak iso kaya lemah. Paling-paling iso nguyuwi. Nomor 2 apa?
ngisingi, nomor 3 ngicaki, nomor 4 maculi. Tapi aja enak-enak, iku lemah Allah iku larang regane iku. Adek sampean gawe sembrono ambek lemah. Oh. Enteng-enteng temen. Awas kon adek mati digawe teko aku. Gak ero sing duwe lemah. Awas kon memalukan. Digawe teko lemah gak ero sing duwe lemah. Makane kuburane iku meneh ya gak gelem dinggone sakjane. Tapi ya gelem, tapi kudu disiksa go njero lemah. Gara-gara kedisikan mati karo pangeran. Lha pesen nggih aja sampai kedisikan mati karo pangeran. Masih kula pesen ngene wong umum delok video didelok tok. Rasane tontonan wae. Video kanggo sekolah, video kanggo ngerti dilompokno nek oleh 250. Terus dihitung, ditotal kabeh, lembaran terakhir ditulisi, demi Allah saya nyimak video sampai selesai. Nek gak ngono nek gak tak khatamno. Cek kapok. Engge ana wong 12 tak tolak. Walahe gak wayahe khataman melok. Tak tolak. Baca di jenderal Banda gak peduli. Oke, sapa sing mati tapi wong emang nurut aturane tauhid. Ya kula wacana Quran 30 juz. Iki alhamdulillah kanca sampean sing pejah kala wingi-wingine wis mari kabeh kula wacana 30 juz. Angge sampean gak soro maca Quran 30 juz. Soro sampean yo sak juz ae setahun ya durung karuan mari. Dene ana sing ngaji ya gak apa-apa. Pun saniki nomor pira? Nomor 6 nggih iku mung keterangane ngene. Kang bisa mujudno langit bumi saisine kudu kanggonan sifat wajib 20 kang dadi syarat sifat wajib 20 kang dadi masrut yaiku langit bumi sak isine. Ya berarti sampean kudu kanggonan sifat wajib. Berhubung sifat wajib mboten wek sampean, boleh salawase urip sampean gak ngarai iso gawe langit bumi sak isine. Dan iki nomor 6. Awane ya dolen menawi bengi-bengi ngaji. Oh nggih pun supe nggih. Tanggal 27 libur. Tapi cek suwe cian. Mumpung eling. Kita bahas yang nomor 6. Bismillahirrahmanirrahim. Nomor 6 manek tegese Gusti Allah nyegah marang langit bumi saisine ngaku wujud dhewe sebab ana gegeran antara mungkin wujud lan mungkin adam. Jarene mungkin wujud saiki aku wis keturutan karepku bisa mujudno. Jawabe mungkin adam yen sira ngaku bisa mujudno bakal dadi wong apa? Jarene mungkin wujud aku dadi wong wenang. Jawabe mungkin adam yen sira dadi wong wenang aku ya dadi wong wenang. Suwe-suwe mungkin wujud dirasa-rasa ngerasa salah kondo karo mungkin adam. Adam yen ngono aku dadi wong salah wae. Sebab mungkin adam
Jawabe mungkin Adam, yen sira dadi wong salah, aku ya dadi wong salah. Sebab aku karo kowe ya padha-padha apes. Banjur dirasa-rasa wong loro ora ana kang bisa mujudna, banjur langit bumi saisine ngaku wujud dhewe. Banjur didhawuhi dening Allah, langit bumi saisine sira ngono aku kang mujudna. Oh, dados panjenengan Gusti ingkang mujudaken. Iki padha ambek dialog. Dialog iku omong-omongan, ana sing dijak ngomong, ana sing ngejak ngomong, dialog. Minimal wong pira iki? Loro. Pertama, kilo contone ana mungkin loro, Pak. Nomor 1 mungkin wujud, nomor loro mungkin Adam. Nek dadi Allah duduk mungkin, barang saliyane dat iku jenenge mungkin. Nomor 1. Nomor loro jenenge makhluk. Nomor 3 jenenge khawadis. Nomor 4 jenenge al-kaun. Ora to. Makane wingi jamaah di katamne ku cerdas. Biasae 3 jam, 2 jam lho mari. Cerdas. Polane jamaah manual. Duduk jamaah YouTube. Nek gelombang 1 YouTube. Nek gelombang 2 kalau wingi manual, lebih cerdas. Masih kok manual sakjane. Tapi berhubung kula loman waktu, wis baba wis ngaji tak lewat ngene YouTube ae. Cek wong ado-ado iso merasakan hasilnya ngaji tauhid. Ya alhamdulillah. Pun. Hukum akal sing nomor 6 maneh tegese Gusti Allah nyegah utawa nglarang marang langit bumi saisine ngaku wujud dhewe, dilarang. Masih sampean ya dilarang, aja sampai ngaku sampean ono. Sampean niku gak ono. Contone dijemok krasa, ya iku gak ono jenenge. Nek sampean dijemok krasa, gak ono sampean. Kaya dengklek utawa apa meja iki dijemok krasa, berarti gak ono iki. Marono kambal dijemok krasa, berarti kambal gak ono. Makane gak oleh nyembah sing gak ono iku gak oleh. Kambal didelok, kambale gak wujud. Nyembah sing duwe sifat wujud, duduk sifate sing disembah. Duduk sifate, tapi sing duwe sifat. Iki ana loro. Mungkin wujud ambek mungkin Adam ku omong-omongan. Hei Adam, aku lho wujudku dhewe Adam. Lho, kon kok ngomong ngono, Jud? Nah nek ngono aku Adam ya Adamku dhewe, Jud. Iku maroyokan ta welean? Hah? Royokan iku duduk sifate wong tauhid. Royokan duduk. Makanya sampean dikei aturan nek nang bank kudu antri, iku niru tauhid. Ngaji halaman 1, 2, 3, 4 sampai halaman sekian, iku aturan tauhid. Sembayang kudu ngadep sing disembah, iku aturan tauhid. Makanya gak oleh sembayang ngadep sajadah. Mergo nilaine padha ambek nyembah sajadah. Ya ndelok Allah syariate. Mergo sing disembah ngene iku Allah. Allah iku makhluk lho nggih. Makhluk, pengumuman.
bahwa Allah iku makhluk. Nomor 1 Allah jeneng lho makhluk. Nomor 2 Allah tulisan lho makhluk. Nomor 3 Allah swara lho makhluk. Allah sing asli gak kenek diomong. Dene iki ngaji pangeran sampean dat. Iku lak syariat Johan. Ngaji sing paling jero duduk dat. Iku kula syariatno lho, pangeran sampean zat iku syariat jian iku. Makane ngaji iku tauhid iku loro. Ana tauhid am, ana tauhid khos. Nek am iku umum, nek khos iku khususon. Khusus spesial. Utawa napa? Mligi, orsinil, khususon. Wah, ndake ngomong ngono iku, Mang. Lho, kon kok ngomong ngono, Jut? Dipikir wong loro iki masih suwe. Lho aku mang kok kondo nang Adam aku ngaku aja dhewe. Wala getun aku. Damnya jam tak kandhani jam. Lha apa, Jut? Wis ngenah jam, aku gak ngaku aja dhewe, Jam. Soalnya tak angen-angen kok salah aku ngomong ngono iku, Mang. Aku lho nek sing mujudno. Lho, nek ngono aku ya ngono, Jut. Aku Adam ya Adamku dhewe, Jut. Iku mang tambah suwe tambah sadar nggih ya. Pancene wong bener iku awale gak sadar, tapi akhire kudu sadar. Biyen gak ro pangeran, meneh kudu ro pangeran ngono. Mosok kecilik TK sampai mati gak ro pangeran. Iku belajar agama model apa iku? Gak oleh belajar agama kecilik sampai tuwek gak ro pangeran iku gak oleh. Kepethuk pangeran, kepethuk Allah iku go donya, gak oleh go akhirat. Mergo Quran gak tau ngomong pethuk Allah go akhirat. Malah sapa kepethuk Allah go donya, besok kepethuk go akhirat. Sapa sing gak ketok Allah go donya, besok go akhirat yo gak ngarah ketok. Wa man kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Waman lan sapa sapane wong kana ana sapa man ana iku pihatihi ana ing iki donya akma gak ketok Allah fahuwa mongko utawi man iku akma fil akhirah utawa fil akhirati akma wa adallu sabila lan sesat perjalanan akhirat. Tibane nurut ayat iku mang surat Al-Isra ayat 72. Sapa sing gak ro pangeran go donya iki gak ketok, mongko go akhirat yo gak ketok uga. Lan dadi wong sesat go perjalanan terutama akhirat. Tibane sapa sing sesat? Wong duwe pangeran tapi gak ro pangerane. Quran iku nek didalami wong tauhid iku bener walaupun gak 100%. Nek didalami wong syariat wala bejat kabeh. Quran digawe dalil ambek wong syariat bejat kabeh. Wa alladzina yu'minuna bil ghaibi, ghaibe diarano nang Allah. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum. Allah ngangkat derajat ilmu ya digawe ngomong tok. Ilmune mek syariat tok, gak ngerti tarekat, hakikat yo gak mudeng, makrifat yo gak ero. Ya wis ngono iku nek digawe ceramah mbek wong syariat iki digawe bisnis. Quran digawe bisnis gak oleh. Bona, dadi Adam ambek wujud awale iku gedhe rumangsa. Akhirnya kudu tinggal rumangsa. Wong duwe akal iku babab biyen elek kelakuane
Tapi meneh-meneh kudu apik. Iku wong duwe akal. Ket awal elek sampai mati elek terus, pancene gak duwe akal. Jen duwe akal, ngene iku melok ngaji tauhid. Keterangan berikut. Iku mang langsung kula propok ae wis sampean cek paham. Saiki ngeten, kantun sing sitok iki. Berhubung langit bumi saisine wis padha sadar, dadak muncul langit bumi saisine pisan dadak muncul. Bumi, aku lho ana-anaku dhewe bumi. Bareng bumi ngomong, langit, kon ngomong apa? Aku ana-anaku dhewe. Berarti aku bumi ya ana-anaku dhewe, ngit. Maroyokan ta welean? Royokan ya. Sipate wong kafir biasa. Royokan. Bareng ngono, konangan Allah ibaratnya ceritane ngono lah, cek gampang. Ditepis, langit bumi saisine. Aja ngono ngomonge. Ana sing mujudno. Mosok bumi ngakoni wujud dhewe, langit ngakoni wujud dhewe. Rungokno omongku. Ngono. Sira ngono, aku kang mujudno. Oh, dados panjenengan Gusti ingkang mujudaken. Lho, langit bumi asale GR, gedhe rumangsa, ngaku wujud karepe dhewe ninggalno Allah, dadak akhir-akhir sadar, oh, dados panjenengan ta Gusti ingkang mujudaken kula. Oh, asale dadi wong elek, akhire dadi wong apik. Ya dadi wong apik ku jenenge husnul khotimah syariat. Hakikate wong husnul khotimah iku kudu ero sing duwe sifat idam bakok mukhalafatu lil khawadisi qiyamu binafsihi lan wahdaniyat, disebut sifat salbiyah. Iku keterangan hukum akal nomor 2, 3, 4, 5 dan 6. Wes. Dan iki ngandhape monggo kita waos. Bismillahirrahmanirrahim. Beberane mungkin ana 4. Nomor 1 mungkin wujud ba'dal adam kaya wujud kita. Nomor 2 mungkin adam ba'dal wujud kaya wujude pati kita. Nomor 3 mungkin sayujad, tegese mungkin kang bakal diwujudake kaya jumenenge dina kiamat. Nomor 4 mungkin alimallahu annahu la yujad, tegese mungkin kang wis diweruhi dening Allah setuhune iku mungkin kang ora bakal diwujudake, kaya manjinge Abu Lahab marang swarga lan manjinge sahabat 4 marang neraka iku ora tinemu mungguhe akal. Bon, terangno. Tetap Pak, tanduran sampean iki tanduran wit-witan dukur. Ngaji tauhid sing kita laksanakan bersama diumpamakno tanduran iki dukur. Mangkane balak-balik kesantap ambek angin. Mergo cukule dukur. Santap ambek angin, pentiyung gak iso cuklek. Kena angin ya jelas. Kena angin iku ngaji tauhid ge rasan-rasanan wong. Tapi gak sampai cuklek. Gak sampai cuklek.
Soalnya kalau kiambak bermimpi melihat gunung-gunung, tanah yang menjulang ke atas, iku pertanda bahwa tauhid iku dhuwur sing kita laksanakan. Makanya kita sadar barangkali ada resek masuk kepada binuril makrifat, pantes mergo wit-witan dhuwur pasti kesantap angin. Nek wit-witan endek gak kesantap angin. Lah ngaji tauhid lho sampai nang Indonesia, sampai tutup luar negeri lho. Ya apa? Ya jelas saya boleh kesantap angin terus penteyung. Sopo iso ndelok Allah ngono penteyung mulian. Keterangan beberane mungkin sak donya iki. Beberane mungkin ana papat. Nomor 1 mungkin wujud ba'dal Adam kaya wujud kita. Maksudnya ngeten, sampeyan berdiri ku alam donya, iku jenenge wujud kan? Iku sampeyan asale gak ono. Sampeyan saiki lak ku alam ono, alam donya maksudnya syariate kan ngono. Iki sampeyan asale teko gak ono. Nah, makanya mriki mungkin wujud ba'dal Adam kaya wujude kita, kaya wujud kita. Berarti sampeyan saiki ana iki lho, asale teko gak ana, yaiku nomor 1. Mungkin wujud ba'dal Adam kaya wujud kita. Mosok ngene gak ngerti. Walah gampang. Kan nggih dadi berdiri pada alam kedua iku nomor 1. Nomor 2 sakniki. Nomor 2 mungkin Adam ba'dal wujud kaya wujude pati kita. Berarti iki bakas alam sing nomor 3 jenenge alam barza. Katakanlah berdiri pada alam barza, ono ego alam barza misalnya, iku mungkin Adam ba'dal wujud kaya pati kita. Jadi nang kubur iku kan mati, mari ngono kan berarti mati kan Adam. Terus ba'dal wujud sak marine urip, kula anggepe urip iku wujud lah. Berarti nek ngadeg alam ketiga, alam barza, iku mungkin Adam ba'dal wujud gak ono sak marine ono, matine sak marine urip. Sampe nanggepe urip iku wujud ngene cek gak ibu-ibu. Terus Adam iku mati. Lho wong gone alam ketiga kan alam barza, mati sakwise urip, yaiku padha ambek Adam ba'dal wujud. Iki nyacak kula balik, pelajarane gak ono tapi kula balik tapi pelajaran jenengan nyaut enggak? Nek kapane apa jenenge Adam qoblal wujud, kira-kira alam nomor pinten? Adam qoblal wujud gak ono sadurunge ono. Berarti alam arwah. Lamun ngadeg alam dunia, delok nang barza, nang kubur, iku wujud qoblal Adam. Iku lamun kula balik dhewe. Ngono. Kan ngadeg alam 2 kan termasuk donya kan, iku iso ndelok nang arwah, iso ndelok nang barza. Nek alam donya kula sampean iki ndelok nang arwah iku wujud ba'dal Adam, tapi nek ngadeke go alam arwah ndelok nang donya iku Adam qoblal wujud. Lah nek kapane go donya ndelok nang barza iku wujud qoblal Adam, tapi nek ngene kubur ngene barza ndelok nang donya iku Adam ba'dal wujud. Walah mbok nyaut bukan? Ngene iki arang guru tauhid iku ya ngono iku. Embuh.
Bapak seolah-olah sampean pokok kula nerangno maksimal lah wis. Kula ya napa Pak, kula gak mudeng. Wis beres. Wis teko wae. Lah ya napa niki nek khataman? Oke, Bos. Sing paling ringan niku melok ngaji kok kula. Nomor 1 teko wae lah wis, ba mudeng bangga. Nomor 2, ngapal loga. Cukup ae Mas Yudi apal nomor 1 nggih. Apa? Ojo memalukan, Pak. Saya nomor 1 apa? Apa sih? Udah. Nomor terakhir apa? Yang mutakaliman, weh buka tutup. Tutup lubang kali lubang. Ya nambah utang dia. Utang sampai niku akeh nang Allah. Insyaallah ambek ngaji tauhid makrifat wonge padha seneng atine. Taubat jaluk sepuro ro sing dijaluki. Sembayang ro sing disembah. Aja kaya wong-wong iku kana kata rohu. Kana kata rohu kok sak teruse urip. Kaya iku titik ae. Kaya sampai umure entek gek sembayang kok kaya terus. Ya gak temen. Sapa sing gak ro niki dalile? Kana kata rohu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Wis suwe nek ngono-ngono. Kaya iku diluk ae. Salawase urip sembayang kaya berarti ya gak sembayang kaya Ini sembayang sajadah pisan. Oleh pengumuman jamaah YouTube, silakan ngaji kami dilaporkan kepada para ulama. Saya siapkan, silakan datang 200 orang kiai tok. Gak ngandel nang barang kerajaan takon kabeh. 200 kliwat Pak, babah tak terima kabeh. Balake wong rewel Pak, ngaji tauhid. Sopo iso ndelok Allah? Wong Allah kena didelok go akhirat ngono. Jare sapa wong Allah kok ngarep kula ngene kok. Oh alah. Macane ceramah agama iku ngeracuni wong. Nek atine sing ngomong mang gak ono tauhide. Dadi racun. Makane arek cilik-cilik ya keracun kabeh. Arek cilik umur 7 tahun dikandani kiai jare Allah gua akhirat kono. Mangkane umur balik dijak ngaji tauhid gak gelem. Polane Allah kepethuk gua akhirat kono besok. Wancane kiai cangkem-cangkem bejat. Wong Allah kok ngarep kula ngene. Jarene gua akhirat. Cangkeme bejat ya. Oke wong cangkem bejat. Ya meneh tak tunjang ambek Isra Mi'raj. Kula gak ngaji 3 dina meneh. Tanggal 20 gak ngaji. Tanggal 26 gak ngaji. Tanggal 27 gak ngaji. Oleh ngaji kok luar kota. Luar kabupaten. Babah kula tak berjuang rono. Gak wedi ambek sapa-sapa gak. Gelem gak gelem Allah kok kene. Wa nahnu aqrabu ilaihi minkum walakin la tubsirun. Ingsun iku ida ambek sira kabeh, cuma sira sing gak ketok ingsun. Allah ida jarene kok ngono. Oh iku mang ya apa surat Waqiah ayat 85. Wancene digawe dalil tok. Ya kena sebet ambek pelajaran tauhid temen. Iki lamono abarpan sing muruk ya gak wani. Ngaji kok YouTube itu jelas gak wani. Wong kitabe didomno nang sampean gak oleh sakjane ngono. Berhubung kula iki sifat kula iki nulung. Baba wong-wong tak gekne buku iki ya apa maneh, sapa maneh sing bimbing. Engko dikai tulisan pego ya rasa-rasen maca. Polane gak tau sekolah mandurasa. Mandurasa. Apa? Madrasah. Ono maneh madurasa. Ya jamu paling tuku pasar kono. Jamu pegelino nggo apa ngono. Iki pegelino iki apa? Atine pegelino. Apa? Ana wong sing mekuwiti
ceramah daki-daki bareng konangan kula. Ana Gus Umar ya. Wong sakmono kae digoroi tok. Ndonga nangis-nangis go lapangan pisan. Oleh ndonga nangis-nangis go lapangan kono. Kemenyek. Nangis-nangis go kamare dhewe kono sembayang ngene omahe dhewe nangis-nangis nang Allah iku bener. Ndonga nangis-nangis go lapangan. Kaya kekhusyuken. Wong asane atine riya. Riya iku apa? Pamer. Kaya kusuk-kusuk nangis go lapangan kono. Nangis kok omahe dhewe kono ae. Sembayang sing asli kaya wong wingi mari khataman, ayo sujud. Jaluk sepuro dosa tok ben. Sujud gak mari-mari. Nggih. Akeh wong nangis gara-gara kula khatamno. Sangat terharu. Sampeyan awas atik rahasia dikekno mursid liyane gak manfaat ilmu sampean. Ngono. Nek tak sumpah wingi. Sampeyan yo ngono, marifat aja dikandhani wong liya. Iki ilmu sampean dhewe iku. Demikian yang dapat kami sampaikan. Oh tapi sing nomor loro tok iki mang. Nomor 3 dorong ya. Diterusno ta mboten? Pun nggih. Berarti sampai nomor 2 nggih ya? Nggih. Keterangannya akeh sak nomor iku. Betul menapa nggih? Mohon maaf untuk jamaah YouTube karena berbatasan dengan jam sehingga beberane mungkin mek loro, siji ambek loro tok. 3 dan 4 besok insyaallah jamaah agak kesulitan juga mencari sambungannya. Gak apa-apa. Masih ngaji kok YouTube ono sing kurang gak apa-apa. Demikian yang dapat kami sampaikan. Semoga ada guna, semoga ada manfaat. Doa nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qoblal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma win alaina sakratil maut. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina illa lil ladziina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.